Zaman bangsa Israel niku mun terpelajar, ra oleh berburu ikan ning dina Setu. Nak Setu iwak wake, nak ora Setu sithik. Wong Israel pinter, nak Setu gawe parit, gawe jaring. Lah iwak terjebak tapi dijupuke Ahad. Nah takoki Mbak Nabi ini, lho saya enggak berburu hari Setu. Wong saya ndak nyari, ndak ngambil. Ngambilnya hari Ahad. Yang dilarang kan ngambil ikan hari Sabtu. Nabi ini lah ya bingung, ora salah. Mulane ana wong fikih iku mesti fasike, nek ora tasawuf iku fasik. Mulane dadi pepatah wong kefikihan gak tasawuf iku tafassaq mesti dadi napa? Fasik. Ora fasik piye, sampean tak warai. Kulo niku kan nate pakar fikih. Kulo nate ro istakrib, ro ismu, nate alim kulo fikih, ra di pensiun cuma kulo sakniki mboten jarang ngendikan fikih kulo. Mun kliwat maksudnya. Wong delok wong wedok, wong liya sing ora bojo, ora mahram itu kan haram. Lha ngono tenggene takrib teng kitab-kitab illa li sabati asa kecuali demi 7 hal. Satu itu diantaranya gampang banget li syahada. Mergo dekne saksi. Saksi kejadian misalnya wong wedok iku diambung wong tak dijawil. Dekne saksi ning pengadilan, boleh melihat itu. Ya bener sing dijawil cah iki. Nomor 2 karena pengobatan. Jika enggak ada dokter sama-sama perempuan. Lah sing fatal itu nomor 3, krana muamalah transaksi. Lah akhirnya kangkang sing santri nakal-nakal golek kopi sing jaga ayu. Halal niki mergo ana transaksi. Takokno lho nggih takon sali fikih. Termasuk delok oleh kan krana transaksi. Berarti ke tuku rokok bakul ayu oleh to ora? Enggak jawab mawon. Oleh kan. Misalnya ke numpak pesawat pramugarine ayu oleh. Tuku tiket sing jaga ayu oleh. Tapi masalah tuku tiket 5 menit. Saiki wong ngopi masalah. Ngopi ku 2 jam. Mulane lha pangeran iku pirsa, kepentingane ngopi apa delok. Sampeyan pangeran takokane kan. Nah kepentingane ngopi kan la farqa bena sing jaga lanang elek tuwek ambek wong wedok ayu kan. Mergo kepentingane ngopi. Apa kepentingane delok terus bebo ngopi? Mboten kira-kira pangeran pirsa gak? Pirsa kan? Lah nek pangeran pirsa berarti deloke wong wedok ora krana ngopi, tapi delok wong wedok ebo-ebo ngopi. Berarti statusnya ora kok muamalat kan? Kalau baleni malih ya. Lho ora ben kowe ora fasik nemen-nemen iki diulang kok ben. Solusi menghilangkan kefasikan terselubung paham gini kan. Enggak, kalau faktornya misalnya penjaga warung itu cantik. Terus kowe niat marung ning kono, niat marung napa ndelok wong ayu. Nak niat marung ndelok wong ayu berarti haram kan? Kan berarti motivasi Anda ndelok wong ayu ebo-ebo. Pura-pura marung. Lah sing halal juga kowe misale rugen mlaku-mlaku ujug-ujug ngopi pas wong ayu. Sing ngopi, terus jube jek panas mergo wedi kesuwen kecoba terus mire. Lah iku halal iku. Ana kesusune barang-barang ku halal. Mergo untuk musibah sithik terus kesusu. Ayo nak terus dinikmati. Makanya masyhur Nabi ngendikan suatu saat Sayyidina Ali itu melihat perempuan cantik ya. Kita nikmati jari Ali, ya Ali, lakal ula wa alaika saniyah. Yang pertama itu rezeki, kedua wis musibah. Berarti artinya sing gak jarak iku laka iku untung. Maksudnya sing gak jarak iku ya jare Mustafa sing khusuk gak kok di rezeki. Ya tapi nek rezeki diterusno dadi apa? Musibah. Lah sekarang ada pertanyaan fikih begini. Ini rungokno sing ahli fikih. Dan ini nyata. Kulo lah ya ora iso jawab pastine, tapi ibu-ibu iso kulo kecelok wong alim dadi ibu-ibu iso, tapi asline aku ya ora iso. Aku de kanca kiai, bocah khusyuk, nggih kaya kulo, tapi piyambake khusyuk. Biasane wong khusyuk agak pati ngalim khusyuk. Lunga mbek santrine, lalah bis sing jog 3. Iku sing pol pinggire cawe wedok wayu, rodok seronok macake rodok gak islami, wayu. Dekne ku isin nak jejer wong ayu, ya kuwatir maksiat. Dadi santrine sing kok jejer. Dekne ora aman namane dadi cawe wedok santrine dekne. Lungane adoh. Wong pandangan Semarang adoh. Cara Mustafa ya wis suwi wis wareg mesti. Cara rohir ora tau mikir wong dekne ra kiai. Ya dianggap rezeki ora ae. Mergo jejere ku amalah wau kan gak ada. Tahono liya. Bareng bar diangen-angen dekne ngrasa dosa. Aku. Gus cara jenengan kula nu salah ta ora? Ya karuan salah. Kok saged kula ngindari fitnah Gus. Piyambake kok ayu. Tapi ora ana ayu. Wong ayu Gus, pokoke malah nerangno pokoke ayu Gus. Ya malah dosa gede to kowe. Kowe ora dosa tapi ngongkon santrimu dosa. Padahal santrimu jek umur puber, sawate luwih gede timbang kowe.
Kudune kuwe sing wis tuwa kiai kan takwane dhuwur. Iku luwih aman timbang santri wae. Dipikir astagfirullah, kita salah. Ya ora salah. Aku mergo nek tak salahno malah dia jejer malah aku repot. Uga dari Gus Pak apa aku sing jejer malah aku dihisab pangeran. Pokoke ngono, hukume pokoke ngono pikir dhewe. Ya kan repot kan. Nak ndelok santri luwih duwe sahabat misalnya bocah umur 18 kan puber wis ngono ra di bojo. Pak Yai sak ngawur-ngawure kan di bojo ya untuk di takwa kan ya untuk isin barang wis tuwek misal. Potensi maksiate dhuwur di santri mbek kiai. Jawab mawon. Santri kan berarti sing kudu jajar kiai ini ta santrine. Kiai ini misalnya. Lho boten farmani kan hukum istihad ya, napa? Istihad. Tapi mboten pantes lho Gus Kiai. Kok bakas pantes kaya takok. Tapi yen kula niku teng ati kula niku berontak. Kok malah aku ngurbano santriku. Zaman ning pondok angger santri sing khusyuk iku golek bojo ra iso. Mergo delok wedok haram ora tau delok. Tapi lucune di sisi kefasikan sing lucu. Mbek kancane sing rada nakal, cek delok-delokno cahayu nek ana sing cocok entokno aku lho. Wong dekne dhewe ra wani delok kok ngomong liya. Dadi wong mesti dinaife dhewe. Lah ya wong saleh ya duwe naife napa? Dhewe. Gale ngrasani lho, misale Mustofa ngrasani wisin, tapi nek ngrasani seneng. Bentuk informasi. Lah ya padha wae. Lah wong saleh ngoten niku pirang-pirang. Ya pikir dhewe ora usah tak terusno, paham ya niku pikir dhewe dadi. Paham niku angel gitu. Terus urip niku angel. Mulane mati urip kenapa istighfar. Nah, ya mau duwe solusi mau. Duwe napa? Solusi. Terus kula suwun pokoke mati urip niku mulang. Terus misalnya salah nggih istighfar. Nah, mergo wong mulang ya wow. Ape salah wis di solusine. Kayak ning film-film kuno. Ana pendekar sitok ngombe racun mati, sitok ra mati. Ke sitok wis diakali ngombe penang kalis. Ngombe napa? Penang kalis. Mulane akeh wali sering maksiat tetep wali. Sing wali anyar langsung dibredel. Tak kok lha kowe ora dibredel. Pengalaman aku perkara ndek. Kafaroe kathah. Napa kafaroe napa? Terus kula suwun masalah kulu hisbim bimaladehim farihun niku setiap kelompok itu pasti merasa benar sendiri. Niku cek dalam internal Islam, cek dalam eksternal Islam. Kuwi ora usah kaget nak. Tiang toreko nggih yakin nak bener piyambak, tiang fikih yakin nak bener piyambak. Tiang pedagang nggih yakin nak bener piyambak. Kula nu dikonco niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi rontok tahu krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe, sugih tenan. Ndekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana, dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh inna wa ta'ala ja'ala tis'ata asyari rizki fit tijarah. Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Andaikan rizki itu 10, 9-nya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Ini alasannya sederhana. Ini macam pedotan anak kiai tadi ya rada krungu-krungu sithik cek eling lah memori-memori di Mbah Halim cek eling. Tapi saiki wis kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bah, menurut saya ibadah paling baik itu pedagang. Kiai sekali medhit itu ben neraka, Pak. Perkarane ora tau ngamal. Nggak pedagang ora tetep swarga. Kok iso ceritanya? Kiai kan sering saling templek wong. Sekali medhit neraka. Duit ra golek kok medhit. Mungkin anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah pedagang medhit lah itu tetap lomo Pak. Misalnya aku pedagang medhit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena gak tak bayari ra gelem kerja, nek kerja aku malarat. Jadi pedagang medhit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medhit Bapak, gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medhit itu praktekno tenan dene, tapi dene ndek keyakinan medhit itu tetap barokah. Dan saya setuju Bang dengan pendapat dia. Lane kanca-kanca sing meragi mriki nek kepengin medhit barokah iku dagang. Misal kowe bayang medhit lah, asal tetap bayar gaji lho, engko nang medhite kebablas. Lho nggih to pedagang iku sak medhit-medhite asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan? Saling ke base. Ayo bayari supir nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya wayahe ngetap oli, wayahe nyervis bengkel. Itu berapa sistem rezeki? Pemene nak pabrik karyawane 2000. Kuwi ku yo ana sing mondok, ana sing wong saleh dadi karyawan macam-macam. Yo ana bener e. Dadi dekne ngidolakno nabi mergo nabi ku pedagang. Ora ana Pak ning sejarah nabi ku kiai sing ana tau wis nabi kok dadi kiai cangkemmu. Wah terus to dindi.
Dia alasannya ora sejarah Nabi ku kiai, anane Nabi ku tajir pedagang. Cangkemmu wis dadi Nabi kok dadi kiai barang. Oh, ora omong aja keluar lho, pokoke pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi Nabi cek apa? Dadi ya. Artinya ya mau kullu hisbim bimaladehim parih. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kalau bakal sing soleh, anak soleh kalau buatan tertarik, orang soleh kok itu alasannya juga ibadah karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji, dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah ya Syiah. Kalau apa ya. Nah kalau semua kiai-kiai NU, Muhammadiyah atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lalas yang dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti yang dekati ibadah atau musibah. Mboten jawab mama. Ibadah. Dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku tetap wali, banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, cuma manfaatan. Menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Maskur. Dulu Ahmad Nasution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyaklah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme, mereka pendiri bangsa ini dekat nopo kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena pahamnya nopo kiai betapa ateis musibah banyak. Bahkan Thailand itu kecelakaan mereka dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kalau bakas sing soleh lho, sama ora usah terus ono kiai iki proposal mboten iki bakas sing soleh, niki bakas sing napa? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara tuh seneng santri karena dulu Mbah Banyak Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh napa? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa pejabat ngaji itu. Lah kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan aku tak korup. Lah gunane apa Gus Soleh ning dhuwur gunung mulang santri tok iku nguyai segoro wis ahli sunnah de ahli sunnah. Kiai yo aku iku ngiyaine wong rong ahli sunnah. Yo yakin tenan nek iku tak korup dan saya kenal orangnya. Ya, artinya nggak apa-apa kalau dia begitu nggak apa-apa. Ya bolak-balik kullu hisbim bimaladehim fa. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu setelah ada revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saud itu dekat dengan Abdul Wahab. Lama-lama jadi paham nopo Wahabi karena Abdul Wahab sama Ali Saud itu dekat. Makanya sekarang diarani Saudi Arabia. Sebenarnya jeneng Saudi itu ilegal, itu nama pribadi. Tapi karena dia penguasa Arab, lama-lama jenengnya Arab nopo Saudi itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo Aziz. Sekarang turunannya habis, tinggal yang sekarang ini kalau nggak salah ya, yang sekarang jadi raja itu mungkin adik terakhir. Setelah itu generasi ketiga berarti ketiga. Lalu ngomong alim seneng ora tau ning ndi ning Arab, tapi gak gelem muni Saudi. Perkarane rontok negara diakoni wae mbae. Jadi muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno ngoten. Muni padha karo menapa Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenenge Arab tok asline, cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa. Jadi sehingga kesane nek ora turunan Saudi gak iso. Ya wis dadi rojo, dadi Ali Saud, napa? Ya iki aja melok-melok ngomong paham wis pokoke ke benro. Artinya apa? Dari sekian contoh itu betapa pentingnya ulama ahli sunnah dekat pejabat dan bisa mensunnikan. Ya nyatane tenan ya. Kados Pilpres kemarin, mbok suni mbok ora iku wae calon presiden selawatan tenan. Mergo dene ngerti trene saiki napa? Mbok latihane gapan ya ora ero, tapi kan terus masal
Lebatin ini memang teori itu sama-sama mungkin benar. Begitu juga teori tuku tanah. Ini pulau contohkan. Saman saya kita bedai. Ono tanah pinggir Ratan, pinggir Malioboro misalnya. Pinggir Malioboro. Mustafa Beruhin itu ahli dakwah terus ngandani. Niki ampun nggih maksiat itu dosa. Jenengan cangkruk teng mriki katokan cekak wong wedok maksiat dosa. Nek ra diancepi. Kamu siapa kok berani? Lu siapa kok wani ngeloroi aku? Jajal misalnya Mustafa Sugih di desa miliar buat 1 triliun. Tanah ning kono niku dituku kabeh. Bareng ngono ana wong katokan cekak maksiat ning kono. Kowe aja ning kene, Nduk. Kamu siapa? Sing duwe. Bareng. Gampang di nganggo dakwah kiai mbek tuku. Jawab mawon sing. Lah iki nek dakwah bil hikmah mbek bil mal cepet di. Bil mal kan. Dan itu ya ndak menyalahi Quran wajah itu bi amwalikum. Mulane kula termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida kalih ngoten iki. Mulane kula niku ya ape separo ngoten mawon. Lah sing sugih ora ngape berkorong karo tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi digo maksiat. Nahi mungkar paling cepet niku niku. Mergo anggere takoki lu siapa? Sing duwe iku leren wis. Lho nggih to nggih. Gon-gon dalan sing digo maksiat, mbok loro tok kan suwi, tapi nek iku mbok tuku, terus tetep dinggo. Nak ngusir kan gampang. Lu siapa kok ngusir sing duwe. Gampang di. Nah, mulai dhisik agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama yo kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah ndonga sugih perkara nggo kombinasi wae. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah maksudnya ge. Nah donga ngeten apa Gusti contoh melarat mboten kula nggih mun wonten Gusti. Kadosnya ndak mendesak harus saya, ndak mendesak harus apa? Saya. Kita kula mun suwi yo Gusti dadi contoh mun apa?